Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, saiki wancine sinau basa Jawa. Nah, saiki wayahe ngenal sing diarani Pandhawa. Apa ta kuwi Pandhawa? Pandhawa kuwi ana 5. Yaiku nomor 1 Punto Dewa nomor loro Werkudara nomor telu Arjuna nomor papat Nakula nomor limo Sadewa Nah, anak-anak kanggo gampang ke ngiling-ngiling Ono sair lagu sing diubah nganggo jeneng-jeneng pandowo nada ni nganggu nada balonku ada lima nah, ayo dinyanyake bareng-bareng pandowo ono lima nomor siji yudhistira nomor lorowarkudara nomor lorowarkudara keteluaran Arjuna papat Limonkula sadadewa kembar putrane Pandu Dewonata kabeh kuwi sekti Mondra kuno ora ana sing bisa ngalahna dibeli pisang maneh Pandawa ana Limonna Nomor siji Yudistira, nomor 2 Werkudara, sing ketelu Aran Arjuna, 4 5 Nakula Sadewa kembar putrane Pandu Dewa nota. eh kuwi sekti Mondragunano Ora ana sing bisa ngalah no Nah anak-anak ngapalne supaya luwih gampang olehng ngiling ngiling-iling Arani pandhawa kanthi urut Saiki, ayo padha ngenal sing endi sing diarani pandhawa. nomor siji anak nomor siji arane punto dewa punto dewa uga diarani yudestiro awa e katon alus lan rambute gelungan rapet nah tiga tekne, gelungane rapet yoiku Punta Dewa utawa Yudhistira Pandhawa sing nomer siji Seteruse Werkudara Werkudara yaiku Pandhawa sing nomer loro Werkudara awake ireng gede dhuwur lan duwe kuku lancip tangane sing diarani kuku panca noko Seteruse, Pandawa kang nomor telu diarani Arjuno. Awake seenngan nanging rambute gelungan melungker. Rambute gelungan melungker. teruse nakula lan sadewa ya loro- loroone kembar Rambute gelungan nglungker. Awake rada cilik nganggo jamang ing tangan lan sikil. Nah sakise ngenal para pandawa, ganti delok gambar lan mirengke Se mirengke sekilas tentang wayang pandhawa saka buku guru saiki ana tugas basa so jawa sing kudu garap anak-anak kabeh tulisan sopo wae kang diarani Pandhawa kanthi di urut. Tulisan ana ing buku tugas banjur fotone dikirim marang gurumu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.